Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimallahu ta'ala wa nafa'na bi ulumin fid dharain amin. Wa kania batin anil fi'li bila ta'athurin wa kaftiqarin usila. Wa kania batin lan kaya sibeh niabah. Niabah maknane ganti, ya. Ganti sibeh niabah. Anil fi'li sangking fi'il. Bila ta'athurin, kelawan ora den asari. Ora kena asar. Ora kena asar. Tegese biye, tegese pekemiripan isim sing mabni, kemiripan isim yang mabni terhadap terhadap huruf itu diantaranya salah satunya adalah karena isim tersebut bisa menjadi ganti terhadap fi'il yang memiliki syarat berupa tidak boleh dia mendapatkan labet. Huruf iku tidak bisa, huruf iku ora iso dilabeti. Huruf itu tidak bisa menerima amal. Partikel pelengkap itu tidak bisa menerima amal dari kalimah lain. Ya, jadi sing mu'rob itu karena menerima amal dari kalimah lain. Fi'il itu bisa jadi dia mendapatkan efek dari keberadaan orang lain. Jadi gini loh ya. Niabah ta'atur apa jenenge niabatin dadi ganti bila ta'aturin tapi ndekne ora niabatin apa niabatin anil fi'li iso ngenteni fi'il tapi dia tidak bisa dipengaruhi padahal selak namanya isim itu mu'rob kok ana isim kok gak iso dipengaruhi dadine mabni jenenge sibe niabah mergo padha karo huruf. Huruf iku iso mempengaruhi, tapi ora iso dipengaruhi. Ya, berarti podo sifate dadi gantine fi'il. Podo-podo dadi gantine fi'il, tapi ora iso bila ta'asurin, ora iso dipengaruhi. Iki sing disebut sibeh niabah. Nomor telu berarti rupane sibeh niabah dadi gantine fi'il. Ananging podo karo huruf ing dalem ora bisa dadi makmul ora bisa dipengaruhi dadi makmul itu tegese dipengaruhi iso dadi amil tapi ora iso dadi makmul. Naam. Sing terakhir wakaftikorin usila, wakaftikorin lan koyo butoh usila den dasari. Jadi pada dasarnya isim kata benda itu tidak membutuhkan sesuatu untuk menjadi berarti, ya. Jadi ora iso kowe umpamane menungso iku pada dasarnya sebagai menungso wis gak usah mbokei pacaan apa-apa wis menungso. Iku isim. Isim itu pada dasarnya gak usah mbok piye-piyeno dene wis duwe makna. Wis ya. Tetapi kok ana isim kok buta disandangi ben dadi duwe makna, berarti dene padha karo huruf. Mergo huruf iku nek dhewean huruf iku kok ora karo sapa-sapa ya gak duwe makna. Paham ya? Wedhus kok ucul ning gone
lapangan yo ora duwe makna apa-apa, tapi wedhus mbok irisi, mbok sunduki dadi jenenge sate ana maknane. Tapi nek wedhus-wedhus tok yo ora ana maknane apa-apa. Mbok gunduli wulune, terus wulune mbok dol dadi wol ana maknane. Nek wedhus-wedhus tok ora ana. Wis, tapi menungso, kowe menungso ora usah mbok pacaki dadi santri, dadi wong sugih, dadi pejabat. Jadi apa neh kiai, jadi mubalek, kau sambung pacai sarjana utawa ora sarjana PNS utawa ora, kue menungso, kue sono artine, ngono lho ya. Tapi kok ono isim sing butuh marang sambungan, ono isim kok butuh sambungan, berarti podo karo huruf, ngono iku sing diarani sibeh iftikor. Lan ono isim kok butuh disambungi benono maknone dekne datine mabeni dadi nomor papat sibe utawa sibe nomor papat sibe iftikor podo karo huruf ing dalem butuh ya butuh marang sambungan. Rupane apa? Rupane ya isim mausul. Isim mausul iku mbok barno tengok-tengok iku di mau. Alladzi, paham? Alladzi lah apa alladzi? Alladzi jaa. Oh, wong lagi paham. Oh, sing teko. Alladzi dzaba. Oh, sing lunga. Alladzi fil madrasati. Oh, sing ning gone jero madrasah. Tapi nek mau alladzi tok alladzi apa? Oh, ngono ya. Gak jelas. Iku jenenge isim apa? Isim mausul. Jadi keempat-empatnya jika disimpulkan berdasarkan kemiripan ini, terdapat 6 isim yang memenuhi syarat kemiripan. Memenuhi syarat kemiripan terhadap apa? Terhadap huruf. Ya, ini wis disebut no kajik tanah, terus mata, karuna, wis papat. Mata karuna papa telu tambah niabah limo iftikor siji berarti spira itu siji loro telu papat limo syarat itu iftikor. Naam, ini wong ne tengok-tengok dewean randuwe makna kok syarat itu. Nek apa ya Kang? Nek pokoknya. Waduh karo. Wengko santri-santri untuk bantuan masing-masing 1 juta sebulan selama 1 tahun. Tapi yen. Maksudnya piye Kang? Yen. Maksudnya piye? Yen. Yen apa? Ya pokoknya yen. Ngono iku jenenge syarat. Butuh sambungan. Yen ana udan duwe. Oh, nek gak ana udan duwe ya kowe gak entuk bantuan. Gak usah dimurati, melu ngarepe. Jadi siji, loro, telu, papat, wis ana kabeh. Ngurine tambahi wae kowe nek kepengin nambahi. Wah, kula dereng ngertos isim kula dereng apal isim sing mabni niku dereng apal. Ya engko takok 6 iku apa wae? Isim dhamir. Isim fi'il. Isim diurutno ya isim domir, isim syarat,
isim istifham, isim isyarah, tambah ini apa, isim fi'il, tambah iftikar, isim mausul. Naam, apal. Apal ini ya langsung ngerti. Oh iya, wa mu'rabul asma'i ma qad salima min syabail harfi ka ardin wa suma. Wa mu'rabul asma'i utawi mu'rabe, mu'rabe biro-biro isim. Ya, berarti isim sing iso diropi, isim sing iso berubah-ubah. Iku ma barang kot salima kang temen-temen selamat min syabail harfi songko serupane huruf ka ardin kaya lafat ardin wa suma lan lafat suma. Naam ya. Muradin dikapan ono isim mufrad, isim mu'rab sing mesti rupane isim kang ora serupa kelawan huruf, rupane isim kang ora serupa kelawan huruf. Lah kok teng mriku enten contone ardin kali suma. Ya tambahi dhewe. Isim ana kala, isim kang mu'rab ana kalane sahih akhir, tegese ora diakhiri nganggo huruf mu'tal, ana kalane isim sing akhire huruf ngelat. Ardin contone sing ora huruf ngelat, suma contone sing rupane huruf ngelat ya. Selain iku ardin karo suma napa meleh isaroe mbah sapa jenenge Mbah Muhammad Ibnu Malik ana kalane iso ditanwini kaya ardin ditanwini jenenge mutamakin amkan, ana sing ora iso di tanwini, suma ora ana tanwine. Oh iya, isim iku ana sing nggawe rumun sorib. Ora iso ditanwini. Iku isyarahe Mbah Muhammad Ibnu Malik kanthi contone ardin karo suma. Mbok tambahi dhewe murati monggo. Ora ya ora apa-apa. Naam. Wa fi'lu amrin wa mudiyin bunia wa a'rabu mudhari'an in ariya wa fi'lu amrin utawi fi'il amar wa mudiyin lan fi'il madhi bunia iku mabni karone titik. Jadi amar karo madhi iku mabni karone. Morade di kapan ono fi'il amar sing mesti mabni selawase. Ngisore di kapan ono fi'il madi sing mesti mabni selawase. Naam. Lah mabnine mabni kok berubah. Nasoro kok terus nalikane ono tak fa'il kok dadi nasorta, niku lak berarti berubah. Iku jenenge ora berubah, iku jenenge pepesten, ora berubah ya. Dadi pepesten tegese apa? Tegese mabni selawase mabni wong dene nek ono tak fa'il siji pepesten, nomor loro ora iso klebu i'rab. Sebabe apa? Ini om, nasoro dadi nasorta. Iku lah berubah lah asalnya nasoro huruf akhirnya diwaca fathah bareng nasorta kok diwaca sukun nasorta. Kok ora mu'rab? Kok klebune mabni? Sebab apa? Ija'al sukun dadi ija'alan fathah. Kok orang mu'rab, kok mabni, sebabnya apa? Apa sebabnya?
pro, sing pro gak. Gak kita ngaji kok kok. Apa sebabe? Wip. Iru. Apa sebabe dene kok ora iso menjadi dilebokno ning kategori mukrob? Kok mabu? Sebabe apa? Apa iko? Sapa jenenge? Drong, drong, apa drong? Apa? Ora manggon akhir, nasor tal. Mahir ngono kok. Nasoro, oh akhir, ro. Nasorta, oh akhir. Maksudnya nasorta orang manggon nih gue akhirnya, akhirnya mergota ngono. Apa nih? Oh nasoro orang manggon akhir. Itu kan dua kata. Nasoro karo ta. Terus mergo itu terus jadi nasorta. Apa ya? Ngono kok muni jadi ini wis paham. Mergane ikrab. Ikrab iku tak baleni ne, ikrob iku owah-owahan ye, ing akhire kata sebab onone ngamil sing manjing, basa jawane manjing iku tegese ning ngarep, paham? Paham ora? Yan suru dadi yansur iku mergo ngarepe ana lam. Yan suru dadi yan suro mergo ngarepe ana lan. Lan nek nasoro dadi nasorta, tane ning ngarep apa ning guri? Ning guri. Nek ning guri berarti dekne ora mlebu pelanggerane ikrob. Wong pelanggerane ikrob iku nek manjing manggon ngarep, wong iki manggon ning guri. Yo ora iso diarani mukrob, paham? Paham? Ija'alan non tau kita manggon ngarep apa guri? Guri. Ija'al, ija'alan none neng guri. Yo ora iso ikrob. Ikrobiku owah-owahan akhir mergo ana sing manjing ning ngarepe. Nek manjinge ning guri, mas yo akhire owah, iki jenenge ora ikrob. Paham? Jenenge mabeni, ngono lho. Wis? Wis yo. Wes, dadi nek ana fi'il amar, nek ana fi'il madi, kok mabeni senajan tok akhire berubah, sing dadekno perubahan ning akhire iku ora sesuatu sing tiba ngarep tapi tiba nguri, rupane tak fa'il, rupane tuma, rupane tum, rupane na sapi turute, rupane ya, rupane non tauket iku tiba nguri. Mulane tetep mabni. Ini levelnya intermediate. Sing awal-awal wis pokoknya mabni ngono ae, amar karo madi mabni. Paham ya? Paham. Nah. Wes. Yalah bibit lagi prei meh setahun ae kok wis lali kowe. Wa robu mudari'an in arya qala wa robu mudari'an in arya wallahu a'lam. Soal. Itu melu gurine soalnya.